bareng-bareng kita sambut kehadiran Bunda Nunung Afi. Thank you.
Bunda dos titianeng mangsa lumaguneng pringga cara manusiakan sumrembah ing alam dunia saged sirna kelompit wanci putrining bumi binjen boten saged nolak ing takdir tingtala sakedap laku lumampah setindak ijab ragaina pindah genah mulih ing asal sirna awak ditandur ing lemah.